Jayamrata Anoman kowe. Ayo polao sakarepmu. Kowe biyen tau gawe geger ing negara Ngalengka mbok obong nganti kobar dadi awu. Ayo. Saiki genti kowe sing bakal obong kowe. Ayo. Ora usah dadak kowe polao dikaya ngopo. Ora bakal kowe wat nampani pengabar aku. Ayo. Sambato kowe Anoman. Katan Anggraita Raden Trinitra Kalamunta Den Paeka kawan para wanara. Palagan den pasangi kaca gedhah ingkang kabuta. Kepinga Kalamunta kangge ngilo. Semono Anoman wonten ing Dirgantara ketingal wonten lebeting kaca. Wah ngolang-aling kapetha kaya Raden Anoman. Datan kiyat nampi soroting netranira ingkang pranyata pinaringan kekiyatan Surya Kantha. Eling-eling wancine bedhug tengange saya benter saya caket denira mandeng kawan sang Anoman nanging mung ayang-ayange danguning dangu kaca datan kiyat nampi soroting Surya Kantha ingkang miji saking netranira Raden Trinitra. Sami sakala kaca pecah mbledhos napuk raine Trinitra pecah kapisanan. Yamrata. Ora kakon sigar raimu delajat apa kowe Trinitra. Ayo. Endi pranakan Ngalengka? Maju nak rampungi kabeh kowe. Katelune pisan wis gugur ana madyaning palagan. Yo, najan mengkono ora bakal mundur jangkah. Hamuk-hamuk Suramrata. Waspadakna putra Pambayun. Ngalengka satriya Bikukung Raden Indrajit Megananda Ayanana Kridaku. Anoman kados pundi Raden Wibisana? Ngaten Raden. Sepisan menika panjenenganipun Raden Anoman sampun ngantos cuwa ing penggalih. Iki sababipun menapa? Kula aturi sumene sawetawis perkawis Ndrajit menika mengsah kula. Wah kula maneman panjenengan kok namung mengsah kaya Ndrajit. Oh. Sampeyan ampun ngentengaken kaya Ndrajit. Ndrajit menawi mboten kula, mboten wonten ing saged ngasoraken.
Oh mekaten. Inggih. Jaripun kula mboten ajrih. Menika perkawisipun mboten perkawis ajrih utawi mboten. Raden, menika pancen garapanipun Gunawan Wibisana. Sampun kula aturi ngasur rumiyin. Gunawan Wibisana. Manuta tak bondo tangan tak srimpung sikilmu. Kowe wong murtad. Kowe wong nyelaki janji. Kowe golek kepenake uripmu nanging ora ngerti sarta kowe ora ngelingi negaramu, kowe ora ngelingi kawulamu. Wong butuh golek kepenake uripmu dhewe. Ayo dene manuta karo aku bondo tanganmu ngenteni pengadilan negara Ngalengka. Anakku nggih bocah bagus, anakku wong sigit, Yit. Ora to. Kowe kok banget temen anggonmu mbelani kelawan Prabu Dasamuka. Kowe sing ngukur jiwa ragaku. Kowe wong atu aku ya pepundhenku ya sembah aku. Sing kandha yen kuwi anake Dasamuka kuwi sapa? Lho. Paman Gunawan. Kowe aja bolak-balik akeh sejarah. Aja ngingar-nginger perkara kiblating lelakon. Drajit kuwi putrane Prabu Rahwana Raja. Drajit, dina iki kowe percaya ya monggo, ora ya monggo. Dina iki pun paman bakal crita marang kowe. Sejatine kowe kuwi dudu anake Kakang Prabu Rahwana, kowe kuwi anakku. Drajit, jaman wong atuwamu Kakang Rahwana munggah menyang kayangan arep sara hamuk. Arep ngobrak-abrik kayangan Suralaya, dewa-dewa padha kalah. Sang Hyang Bathara Guru banjur nurunake Bathari Widawati jalaran. Sang Hyang Bathara Wisnu wis ndisiki tumurun. Lah kanggo njajari sarta kanggo nderekake Sang Wisnumurti kudu Bathari Widawati melu tumurun ngiras pantes ya kuwi nggodha kelawan Prabu Rahwana dumadakan ana ngerpat kepanasan. Kakang Prabu Rahwana weruh Widawati gandrung, bareng gandrung arep diwengku garwa ora gelem Widawati dioyak-oyak. Bareng dioyak-oyak bablas mlayu dioyak meneh. Bareng dioyak meneh nganti bali Bathari Widawati manjing ana jroning Karang Kawidodaren. Prabu Rahwana arep nyaut ya kuwi Pang Bathari Widawati arep disaut nganggo astane sing kiwa ndelalah tangane Prabu Rahwana kejepit kori. Kejepit lawang Karang Kawidodaren. Bengok-bengok disendal nganti tangane Prabu Rahwana kuwi kuwaga ki cendak siji. Mula ke tangane Prabu Rahwana ora cacat. Sak banjure sing ngoyak meneh. Bathari Widawati doyak meneh. Kocapa. Bathari Widawati manunggal manjing marang anggane Bathari Tari. Ya Dewi Tari garwane Kakang Rahwana Raja sing lagi nggerbini. Bareng manunggal karo garwane ya kuwi Dewi Tari sing lagi nggerbini. Mongko wis nggerbini sepuh wancine bayi lahir. Prabu Rahwana ngendika, "Marang aku Gunawan, mbakyumu tungganana." Jalaran mbakyumu mau kepanjingan Bathari Sri Widawati sing manunggal marang mbakyumu garwaku Yayi Dewi Tari. Ning sing dipanjingi kuwi dudu mbakyumu nanging ponang jabang bayi sing dikandhut kuwi. Titenono Gunawan, anakku kuwi bakal lahir wedok putri.
Tunggonono Gunawan. Lan seksenono. Yen anakku kuwi lair putri, besok diwasane. Arep tak tresnani dhewe. Tak wengku dhewe. Ngono Gunawan. Lah, Kakang Rahwana nyingkir, Kakang mbok antari nglairake ponang jabang bayi ndelalah metu putri tenan. Aku Semelang, Dewi Tari ya Semelang. Apa kelakon besok ana wong tua bakal jamah karo anake dhewe. Akalku bayi wedok mau cidra tak colong tak lebokake jroning kendhaga kencana tak kentirke ana ing Bengawan. Kajenipun Bengawan Jamuna. Tak tengeri wujuding kupat sing digawe saka janur kuning jenenge kupat Sinta. Tak kentirke wusanane aku ngeningke cipta, aku tumenga ing akasa nyuwun kelawan Sang Hyang Bathara Indra. Saknalika ana cahya wujude kaya mega. Gumulung saka dhuwur tiba ning pangkonku cenger wujud dadi bayi lanang. Tak nggungi jari bayi wedok mau. Bayine lanang mau wis bareng ngono tak depke karo Dewi Tari. Prabu Rahwana teka. Anakku wis lair Gunawan, sampun kok Prabu. Lanang apa wadon? Lah menika putra benang kakung. Wah, ora iso. Anakku kuwi wadon, anakku kuwi wedok. Nek lanang dudu anakku, mriksani. Nek pancen Prabu Dasamuka wong pas kita pinter tenan. Anakku kuwi wedok Gunawan, mboten kakung. Bareng ditonton lanang tenan. Prabu Dasamuka nesu bayi dikeplekke ana jerampah jedet idak-idak. Dipiloro. Ora mati saya gedhe wani karo Prabu Dasamuka. Sebab bayi mau wiwit tumurun saka ing akasa wis gendong pusaka jenenge Nagapasa. Kocapa bareng mengkono Prabu Dasamuka nganti gila, nganti sedih diwaneni karo bocah nom-noman mau. Bar sedih tobat ngomong karo aku, wis Gunawan aku trimo kalah karo bocah edan kuwi. Kok Prabu menika putra panjenengan saestu. Nek mboten putra panjenengan mboten badhe gadhahi kasekten kados ngaten. Apa iya Gunawan? Inggih. Ya wis. Nang tak aku anakku, wen ora jeneng sisan. Sing jenengke aku reh ning rikala semono aku iki tumenga ngakasa tekse aku iki ndangak. Sing tak suwun Sang Hyang Bathara Indra bareng dadi bayi lanang tak jenengake Indrajit. Tak jenengake Indrajit ya Megananda jalaran rikala semono wujuding mega. Mula ngger Indrajit kowe kuwi dudu anake Prabu Rahwana, kowe kuwi anak pujanku Indrajit. Aduh Rama. Kanjeng Rama sesembahan kula. Mboten nginten babar pisan paduka menika tiyang sepuh kula. Kenging menapa Rama kula panjenengan suwitakaken tiyang ingkang hambek angkara murka kados Prabu Rahwana menika. Nggih persajeng kemawon kula sampun mboten betah, kula mboten kiyat ngawula wonten negari Ngalengkadiraja. Sampun Rama pejah gesang kula pasrahaken paduka Kanjeng Rama. Gunawan Kunto Wibisana. Kula rila legawa lari tursih batos. Menawi to ingkang nguntapaken wangsul kula dhumateng alam kamuksan paduka Kanjeng Rama Gunawan Wibisana. Oh, ngono nggih Indrajit. Inggih Rama. Ning kowe wis rila, sampun Rama. Sampun Rama. Ya, bagus yen pancen ngono. Wis weningna ciptamu menepno rasamu. Tak sesuwunake marang Gusti Kang Akarya Jagat.
wong agung kekalih nenggih Sang Kuntawibisana miwah Raden Indrajit nenuwun marang kawis tinggal kalamunta sedakep saluku tunggal suruku nutupi baban hawa sanga ngeningaken Pancandriya Panca limandriya pengangen-angen ambirat hawa nafsu bebayu patang perkara amung sajuga ingkang sinidhi kara mandeng pucaking ngrana anut marang giyonganing kayun-yung ayahaning Parotama kaya mati jroning urip jroning pati liyep layaping aluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati-jatine Sang Gunawan Kuntawibisana nenuwun marang Purbaning Sang Hyang Bathara Indranedya ngruwat ingkang putra nggih Raden Meganandaya Indrajit rikala semana ana cahya saking antariksa wujuding jemparing ingkang mawa cahya jemparing pamungkas kinarya nguntapaken wangsuling Raden Indrajit mring loka baka ical wujuding manungsa wujud dadya mega minggah ndedring antariksa